Gading dan Mbak Lintang. Nyanyi ngene kok main duet kene kok bareng-bareng ya Mas Gading. ampun, jan ngejo persis nom-nomanku biyen ngene iki ya, Pak. Iya, kowe biyen nom-nomamu ki nek tak formalin ya ngene. Dik. Barang ora tak formalin yo ajur kok. Nah, menika Mas Gading menika putranipun almarhum Kiseno Nugroho. Kepanggih rupiah tasih timur sakniki. Wah, jan. Ya Allah. Kaya nom-nom aku. Berdiri le, berdiri. Santai wae to, Ding. Lho, Mas, Mriki santai, Mas Mas. Gading wah. Berdiri, ora usah wedi karo Bu, awakmu. pasangan sendiri-sendiri. Pasangan dhewe-dhewe. Jadi. Anu, Awake dhewe entuk barokah Mas Gading karo Mbak Lintang entuk musibah. alhamdulillah ngono ya le ketemu. Alhamdulillah kepiye. Nggih, sugeng dalu Om. Nggih. Om Dalang. Pripun Pak Dalang napa Mas Dalang? Anu. Oh. Mas ya apa? Mas Dalang nggih. Sing nom aku ki. Aku ki sing mlaku 20 taun. Oh alah. Nggih. Alhamdulillah. Nggih niki wau nggih mboten sengaja lho Pak. Nggih, pripun? Wau kan saking daleme Mas Gading. Oh, jenengan wong. Kowe lah kepiye, Cik? Kowe lah kepiye to? Nggih, terus tadi ada live katanya Dalang Sena live terus Nggih. ternyata ingkang dalang panjenengan. Alhamdulillah. Derek ketepangan nggih Mbak Lintang kae lho. Nggih. Kula niku derek napa nggih ngikuti follow jenengan TikTok Oh, kita. nggih to. Lho kok ngefan kali jenengan. Mboten namung Gading kula niku nggih ngefan kali jenengan. Nggih, matur suwun Mas Dalang. Wah, jan. Berarti semene iki sing ora ndek polo ora aku. Maksudnya neng TikTok lho, Pak. Neng TikTok ae lho, TikTok, Pak. kita biasa diikuti. Iya. Berarti sing Mas Wahyu ki berarti nganu ya pilih kasih. Wih, yo ora. Nek gue Mbak Lintang Kairo ki di-follow kok nggon aku langsung di-blok lho. Ora kon langsung. Ora apa-apa, mergane tak cemes jadi diblok karo kono. Ya. Si Mbak Mas Gading Nah, iki Mas Gading. nah, nggih, Mas. Nah, mriki Mas, mangke ndak tercemar, Mas. Nah, jenengan niku, Mas. Aja ngono kuwi to. Coba cedek karo Mas Gading. Kene cedek karo Mas Gading kene. Jenengan lho Pak. Ya jelas 50-50. Ya Allah, semene Mas Gading. Jomplang ngono kok. Ya lah ya 50-50 ki tangeh lamun. 50-50 ki 11-12. 50-50. Aurane wis beda. Le, ya ngono kuwi, wakamu ngono kuwi le. Ono aura kedamaian kene kerusuhan. Iki lagi viral ya iki mayang di anu Mbak Lintang. Wah, nang HP. Lagi lamilan menika tasih belajar, Mbak. Padha mawon kula ya belajar terus nang Lintang. Ya Nggih Pak kowe ojo no ganggu. sinau kok ngono Mbak Yumu lulus gobloke pol. Iku lagi Kenapa ngoten lho Pak De? Mbak Yumu iki lho. Kowe ngelokke aku apa bodoh? Anu ora. Nek aku pinter ora milih jenengan dadi bojoku. Aku ya gumun wong goblok kok milih goblok. Ora usah diganggu kuwi jatahe kawula muda wis. Aku ya tau nom. Iya mlakno. Ero Mbak. Nggih, nggih niki dos pundi Mas Dalang? Duet kali Mas Gading. Duet nopo, Mas? Lintang Asporo. Ya ampun. Walah mongko niki wau kula badhe kalih Mas Gading niku namung badhe nonton panjenengan lho. Oh mboten napa-napa. Disangoni lho, Mas. Eh? Disangoni lho. Lah ngunyai segoro nek nyakoni kowe kuwi. Oh. Heeh ya to. Ayo nembang. Napa Lintang Asmara? Ya, Napa? langsung Lintang Asporo ra Ampun apa. Lintang Asmoro, Mas. Nah, apa? Ora nyandak aku, Mas. Dan napa? Manut lainnya. Apa? Liyane pokoke ora Menawi wonten pamundutan? Manis room. Manis. Manis ki sing kepiye? Manis. Ngono kae lho. Manis bojoku Buka. kencing manis. Manis. Sampean pancen manis. Tak kira Ya saiki Setya Tuhu wae. Oh ya, bawane yo Pak. Diwarai Dhewe Mbak lenggah. Lintang. Yo bawane. Aku kang setya satuhu. Duet napa? Yang hafal napa? Sing apal apa? Apa ya aku ora tau apa. Belum ngapal sih. Jambu alas apal ra? Lintang. Ora. Lintang Asporo kuwi mau sing apal ora. Ya ora apa-apa Napa, Manut? dibuat-buatke. Sing apal napa padha kuning. Sri Slamet kuwi. Lestari. Lestari. Hampir sawit. Anu gluduk Gambir Asmara. sawit. Gluduk Asmara.
Kok gluduk ya pripun to, Mbak? Gubuk iku Lah, bojoku ki. Gubuk asmara. Gubuk. Yo anu browsing Mbak Imen di browsingke. Ya, Ayo browsing lestari yo. apa? Ujane sing kula browsingke. Heeh. Yo. Mas Gading, apa mau lagunya apa, Mas? Sing genah lintang asmara wis apal Gading ora ketuk ora apa-apa. Lintang asmara mboten napa-napa. Ya, yo Lintang asmara. Ya. Nanti kita bantu, kita bantu. Heeh. Bantu Yuk. apa? Bantu doa. Selesai. Oh, ya. bantu doa. Ya, yo Ya. lintang asmara.
Generasi muda penerus bangsa yang luar biasa. Suarane kok iso apik kaya ngono ya, Mbak Lintang Kairo. Artis Jawa Timurnya Indonesia. Jos tenan. Apik tenan. Jos matur sembah nuwun wis ngono wae. Ngopo? Sangu. Sak bungkus apa ngono lho, Mas? Kocrok. Bensin. Emplok. Ampun. Aja sok ngono. Ora ngono kuwi. Nek ngenehi iki Loro. Siji wae. sing ikhlas sing kaya iki sembrono kowe ku. Mosok ngenehi kok. Lah kok yo mosok to. Sing aman. Mas Gading matur. Wah, Jan. Iya, untuk rokok. Laris. Amin. Matur sembah nuwun Mas. Angin iki dadi merintingan banget. Pokoknya sehat selalu. Gue tumbas es krim. Oh iya, apa sih ya? Pilek-pilek. Makin pilek. Wah, lan aku satusne tak nggo tuku lemah kok. Lho. 100 ki lemah Oh, ento. Ento malah turah akeh bojoku iki njaluk 20.000 ento lemah kok. Lemah apa? Apa? Nggo godhog dong kates kae lho. Lemah lempung kayak Lha sing penting iso tuku lemah. Matur nuwun nih Mas Mas Gading, Mbak Lintang sukses selalu. Sukses selalu. Masih sekolah kelas berapa? Kalau kelas 1 SMA. Kelas 1 Sama. SMA. Nggih. Sama. Sama napa? Sama. Mas Gading kalau Mas Gading Kalau kelas 3. kelas 3 SMA. Luar Ya, biasa. hampir sepantaran. Oh, hampir sepantaran. Hampir ya. Memang cuma let 2 tahun ya. Iya, beda 2 tahun Beda. Ya pokoknya didongake kagem Mas Gading muga-muga sesuk iso ngumpuli bapake. Amin. Tetep Pokoknya anjani nek yo. mayang ojo lali Mbak Niken karo Mbak Baut ya, Le. Pokoknya dijogo tenan serawunge andang asore dijogo Mas Gading. Iki Pak Margiono, nek sing ngender Pak Margiono. Lah iki salim sih. Sering dalu Bapak. Mas Gading. Salim sih. Simba. Bapak. Simbah. Simba ke Bapak. Sesepuh sing anggap. Nah, sepuh ya, Mbak Wodo. Ya ayo. Ngono medun ngono. Terima kasih. Oke. Besok muga-muga yo. Nggih. Sugeng dalu. Mas Dala. Sugeng dalu Mas Dala. Mas Wahyu. Matur sedaya nuwun sampun kersa sowan wonten ing Pondok API. Mergo nggih pun saguh. Wah iya. Kula pun saguh, Mergane saguh. tur ya butuh. Saguh ini ora butuh tetep tak ijolke. Ning kula butuh. Ning bengi iki tetep senam jantung. Lho, senam jantung kepiye? Wah aku bareng blung ning kene iki hawane panas kabeh. Lah kula mau sampun ngirim genah kabar. bertentangan iki karo cekelangku aku ngono ya. Yo. Cekelanmu ki goraku kok. Yo ngene iki nyatane yo santriwan-santriwati ana ing Pondok Api kene iki yo migatekake karo budaya lokal kene. Alhamdulillah. Wingi yo nyatane sedina wingi yo mau bengi jatilan. Tenan ngene. Mau dalu jadilan. Nek yakin ora kesurupan nek mau bengi. Ora mungkin wong lemai bengi. Coba nek lemani jam 5 punjul tekan jam 6 iso kesurupan. Kok iso? Lah bengi kan kemengen. Pak. Maksudnya kesurupan ki kelebon ora Oh masalah. nek kelebon iso sayah-ayah. Kelebon ki dadi kelebon masalah, kelebon ngono ki lho dadi ngaku. Aku wis deg-degan kelebon apa. Wah berarti jenengan di jantung nih sing ndredeg. Tanggoku wis ora ndredeg wis bablas kok. Aku barang tekan kene lir. Lah kok lir Lir meneh? kepiye? Seragame putih kabeh. Berarti Kayak tanggo. pertandake lho. Petanda apa tanggo wingi putih njuk bablas kok. Maksudnya bablas kepiye kuwi? Bablas munggah haji. Oh, alhamdulillah ya. Nah masalah sing liyane ki rasa diucapke kan mangsane teko dhewe. Rasa Nek kene buriku tak uluk salam sik. ora ulukno. Diweling simbah. Nok ken sari tempu tuku sing ayu dhewe. Alah, lah ayu dhewe coba ning kancane ora ayu dekne. Mergane kur dhewe. Ning ngendi papan ki kulinakno uluk salam. Nah. Kene. Di belakangku, oke? Iya. Wong lanang kula arep lemu. Barang apa-apa gur ning mburi tur turan aku ki.
Rasa jen. Nanti kaya sambutan wakil bupati. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Bapak Ibu ingkang kawula hormati, ingkang rawuh wonten kalodhangan dalu punika, derek pitepangan kula niken sarintem dalam kurung Andin. Andin. TV-ne wis tak obong. Kalian bojo kula baut dalam kurung Al. marak sowan wonten ing pondok pesantren API. Iya. Asrama Perguruan Islam. Mawi mboten klentu leres nggih. Nggih leres. Alhamdulillah. Napa kula dong walaupun pinanggih Pak Mustofa. Rodok sauntawis mawon jenengan pirsa mboten Pak Dalang? Kula wau pun diwacake ayat kursi. Dek mboten pan diganti meja. Ayat kursi rampan sampluk meja langsung kadang. Nggih, menika wonten seratanipun. Nggih, sekedap. Sik Pak. Diwaca sik. Ya wong entek paketane bareng karo maca apa ora usah umuk lek aku keluwer ngono kok. Ingkang baken derek kula nuwun, derek ngalap berkah Pak Bu. Saking Gunung Kidul sowan wonten ing pasipun mriki Pajangan. Krebet. Bantul. Renggat. Janjane pundi jenengan niku malah dipedhel-pedhel iki. Krebet wonten ing Krebet, Pringgading. Wis lah tenan kene iki ana desa Pringgading. Nggih. Kira-kira parikan. Menika ingkang kawula hormati yanipun Gus Naufal API Tegalrejo Magelang, ugi Kiai Haji Maksum, Kiai Haji Musleh Nahrawi, Kiai Haji Majdi Mabarun, ugi menika saking Polsek Pajangan. Juga yang saya hormati Pak Linmas Guwosari, Pak Sukarjo dalam kurung Mbah Bodong. Leres menika Mbah Bodong. Leres. Ingkang pundi piyayinipun? Yo. Oh, nggih wonten. Mbah Bodong to? Nggih. Ya udele. Sembrono ngendi ana bodong kok dengkule ya udele. Iki jenenge bodong kok dengkule ora enek. Bodong ki udel. Sembrono. Ngapunten Mbah Bodong. Nggih. Selaku ketua gelar ketua gelar. Wah ngapunten nggih Pak Bodong. Kan Mbah jebule ketua. Kono Pak ketua aku sing Supri. ketua. Pak RT ingkang kagungan dalam transit. Oh, mau Iya, kula nuwun Mas Pak Supri. Pokoke mung Pun ngrepoti. disebuahi napa-napa komplit. Lo mangan setunggal. Lah liyane ora pedras. Lah apa sing kok panganmu? Tahu. Liyane wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku ngono. Kono liyane yo digrujuke ngetas diwadahi kok. Aja ngono ar tanggo keker tanggo pengajian esuk. Guruan ya. Guruan ku kari pirang. Nah menika Mbah Mustofa. Mangke Mbah Mustofa menika sinten Mbah Baut langkung pirsa kanjenipun. Kula niki malah mboten nginten niki. Kanyata kula sowan niki niku yo le niat ngibadahi alhamdulillah. Ngalah berkah tenan. Ngalah berkah. Nggih. Janipun jujur Pak Dalang. Nggih. Nek cara hitung-hitungan. Jujur niki. Pripun kok Kula mboten sowan mriki. Lah kok Cara hitung-hitungan. Ning diniati ngalah berkah ibadah. Nah. Lho, pokoke kula sowan niki pun mboten sah menggalih pripun-pripun. Saya Tenane. panitia mboten sah menggalih tenan pripun-pripun. kok piye? Pun ditampi bojo kula. Pun mboten sah menggalih malih dados Padha. Lah iya wong wis di lunasi kok Transfer. senengane. jebule kula Guru kepanggih. padha wae. Kepanggih kalian nika nek disebut bapa wong sepuh kula. Kali kula Pak Mustofa. Pak Mustofa niku. Nggih. Niku wah Pripun? niku sik nuntun kula. Alhamdulillah. Nika ugi wonten seratan Gus Naufel mangke katuran minggah panggung. Boleh, Oh. Sak menika mawon. Sak menika mawon. Nggih, saderenge kula. Lah yo duduk. Oh, sampun kondur. Oh, sampun kondo. Nggih. Tak gendang. Duduk ketak. Kepanggih kalian piyaga dadakan. Lho ape lho reme cakran kok. Direm saya iso mandek kok. Ugi menika segenap tamu undangan Ya. dan segenap mukimin. Mukimen ki Mukimen tanggane iki mukiman. Lah sing bener
Mugimin ki nek cara nasionale ki alumni. Alumni. Nggih, sing Alumni membantu nanging terselenggaranya niki. acara. Alhamdulillah. Lho awake dhewe entuk ilmu to. Iya. Karo Mugimin ora sia-sia kowe. Mugimin ki alumni nggon pondok kandhani. Alumni nggih api Tegalrejo Magelang. Nggih, Matur sembah nuwun alhamdulillah. Kang Baged Saderengipun nyuwun pangapunten. Bagyo. Janipun nggih mboten pas nek acara ngeten iki kok sik ditimbali Mbah Baut. Kula niku aja meneh ajeng matur sik sae. Wong urip kula men mboten sae. Yo ngene iki sing jenenge anu Pak ngangsu kawruh. Iya. Sing jenenge wong urip iki selalu belajar dan belajar. Iya. Agama dan budaya itu agar bisa selalu berdampingan. Iya. Ngono. Iya. Kaya aku karo kowe. Lho nek aku karo jenengan iki terpaksa. Terpaksa kabeh mergo butuh. Coba kan wis ora butuh, mangkat dhewe aku. Lah wong Pak Mustofa men ngendika lho. Kepiye? Bapak, Mbak Ni kan bojomu Mbah Baut ki mboten kadose mboten percaya. Lho paling ya tekne kepiye ngono ya. Ngapunten Pak niki estu kula kalian kula jane niluipun Mas Mustofa. Oh, Mas Niki alumni. Kula riyen alumni wonten Sedayu. Oh. Alumni napa? Alumni enten pondok. Enten pondok. Pondok apa, Pak? Kowe tahun piro? Wah, mboten kula tauni. Lho, kok ndak ketokne tuwa nek ditanggali. Aku ki apa lho ulang tahun kapan lahir kuwi ora ngerti kok. Pondok endi? Pondoke kancaku. Tenan iki lho, Pak Mustofa menika jurusan agama. Nggih jenengan? Lah kowe Saya jurusan wates kalian. Jogja wates melu menoreh dados Sopir. kurus sopir. Kernas ta. Lah sopir ra duwe sing duwe malah kondektur kok piye? Sopir kurang oleh ra tau nampa duit. Sing duwe duit malah kena. Kondektur. Matur nuwun ingkang Baken ki sing jenenge ngrapetke utawa ngraketke paseduluran. Paseduluran, Pinanggih nggih. wonten mriki mugi-mugi berkah sedayanipun. Amin. Amin Allahumma amin. Caos panglipur wonten ing kalodhangan dalu punika Mas Dalang. Nggih. Dalam acara iki cara Jawane Kataman. kataman. Oh sing tukang Kataman. ibot tanggoku kae. Kae katam Mas katam kae iki kataman iki tegese. Kira sing duwe acara ki katam tukang ibot sandingku kae. Niki angel Pak Kuwi niki. tukang ibot. Lah iya jare nggon katam kan sing ibot tanggoku kae. Nek cara sekolahe kelulusan ngono lho. Oh. Kataman iki. Nah lulus. Kula riyen nggih pun dikata milih Mang Mustofa. Iya to? Tenan no. Ikra jilid 1. Lumayan. Ya ora apa-apa, kuwi sing jenenge sing penting Jane jenengan- ajeng munggah jilid 2. Lha terus Panas kabeh awakku. Mboten nyandrak. Mergane Ngerti dhewe to, Mas. Mergo Beda kowe- jurusan. mboten ngonten ning nganu, sing penting bojo kula gelem berusaha, Nah, nggih. belajar dan membaca. Piyayine telaten, Mas. Niki Sabar. pinter mboten ketok le pinter. Lah, Piyayine sabar tenan. Niku nuntun bojo kula anak putu kula matur nuwun pokoke. Wah. Alhamdulillah. nuntun. terus kepiye? Nek- Dharma bektimu karo Pak Mustofa kepiye? Lah kula nek ngerti Karo Pak ngene ya ora Mustofa kepiye? nganu no. Lah aku ora ngerti nek kene Wis ya. siap-siap urung? Durung. Jih, saos panglipur. Ya. Menika mbok bilih wonten pamundutan lagon menapa? Ya. Nggih. Ingkang Nika ugi wonten WA nika. Oh, nggih, Nggih. WA. Tak buka isik. Nggih jenengan Nggih. buka mangke timbang Mas Angin. Alif Purwanto. Oh, Derek nyimak kong omah Mas Sleman. Weh kong omah. Salam nggo kanca-kanca Sekarenom Wilujeng Makarya. Nggih. Sarung jagung pilok barang nggih. Oh. Eneng meneh mau. Gading. Wah aku ra sida nusul Mas. Lintang neng omah jek. Weh. Lah dalah. Iya ding, iya ding. Goreneng lintang kowe ra sida nusul. Aku wingi rembulan kowe aku nusul kok. Kuwi tegese jeneng wong Pak. Oh iya. Kagem Mbak Limbuk. Kula nyuwun lagu lewong saking kula Bakpi Jawa. Sida mampir Jalan Wonosari Karangmaja. Kanca lawas. Pak nuwun nggih. Wah, wis teko Karangmaja. Jakarta mriksani nyuwun caping gunung Mbah Baut lan Mbak Niken ingkang nyekar. Wah, lha iki. Pas kula jane. Kanca-kanca Jabodetabek mriksani. Oke, matur sembah nuwun. Wah, iki. Jabut gedablek barang ya ora semua. Jabodetabek. Jabodetabek.
Gedablek. Jabodetabek. Jabodetabek. Saking Jakarta. Rombongan angel. Ya, capek gunung dipinangkani Mbak Niken niku wonten sing nyuwun. Roncong. Wih, Ya ming naik roncong napa kok yo. Pak Di amin sewu nggih Pak Di. Ngapunten Pak Di. hati-hati kuwi Terus? pengendange Mbah Timbul. Oh, hati-hati mulakno kula yo amit-amit. Kula Om. Pak Pak. hati-hati. Ngapunten Om. Disedol. Ya ampun Om. Oh yang Om kemarin ya? Si Om. Ngapunten Pak Di. Nggih ngeten iki jane kula niku. Pak Margiono. Pak Margiono. Nggih. Pak Margiono. Margiono. Pak Margiono. Nomor 1. Nah nomor loro? Marjipe. Astagfirullah. Wis sing barep Margiono, wis nomor 2 Marjipe. Ayo. Ayo bawani. Bapakne Pak. Oh, nggih. Jegleke lho Mas. Oh, mami jenggleng. Ditanjake sone yo apik, wayange apik, Sone penak luar tenan. biasa. Sone ngene Pak. Sone sami kali nggih kula. Hah? Lho, Keturunanmu, Pak? Pak, iki sone apik lho, sone Apik penak. lho iki padake. Dibambekan we ngeses. Lho, sonku anyar pun entuk kontrakan loro. kosek. Son ngendi son ngomah? Gonku kae lho mikir loro kok. Tukon 350. Wis entuk kontrakan Mas dinggo dodol tahu bulat niki lho. Kae son bluetooth kae lho Mas Dalang. Son sing apa-apa ngoten. Ya ya lumayan lho. Apa-apa nek gedhe saka cilik sik kok nggih to, Pak. Mikir loro jare ya Allah, ya Allah. Sapa ngerti aku tuku son bluetooth iso tuku lemah. Lah timbangku adol lemah tuku son. Lho. Mending aku tuku bluetooth. Iya. Berarti ditelateni. Ditelateni. Bakat. Tak dukung selama bakatmu itu positif. Betul. Saben. Semono Pak. Saben bengi Jebul nyolong petrek. sing nyolong pedal sapa? Bung, ilahi ngawi kena mastu, kena masidam. Kawe kena mastu silat meringwang jagat karono siran tondo, kawe sisaning pisono. Sono sinaulang wilopo, restu masil stantun, lampaing budo. Sinantur tutur, katelo, tulo-tulat mering labden waradyo. Winursi tongopo para meniskoro karena gyotuming jaman purwo. Winusuda trengkang dinomodomo pinardi tameng laloto, mangkyo tekap wasananing gupito, tanpun renggeng, pralambang matumpo-tumpo. Warmo panggung sang murueng koto. Purwakaning carita, linarik rututing basa dongeng kuno musrasa linaras, saya karaos. Mulasari rohang rasa ani ruing diri rasa rumangsa rumangsan lir jalma Kilokaca jarweh Gusiraku cahing carita lo becik wis gumelar jroning pakliran ya kang sejati hampir sani pagelaran ringgit purwa Surya Candra Darum yang Kartika kinurba pudrating kang kawasa sariratri angedri bawana para ing tenging dosina gilir gumanti tanpa gemboh teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad daru kulang tangar tumangkar ke sinirambuh Jawa pating krembyah dadi pepadhanging kutu-kutu alang atoga Purana yang Brontoyo dadi branaan kang tanpa wicalan jalu manungsa tinitah priya wanita sponta-ponta anut golonganing bangsa dewi-dewi Negara-negara pun ditangkap kadita Purwa eka marang sawiji adili nuwih dasa 10 Purwa marang wiwitan senadyan kathah titahing dawa ingkang sinunggaing pratiwi kinasunganing akasa kinapiting samudra Raja Sami Anggana raras nanging datan kadya ingkang genuping dalu samangke yakti ingkang sinebat gumelaring negari Ngamarta ya negari Indra Prasta ya ing Batana Kawarsa ya ing Cintakapura kapados to kinarya kandha saratri mangke awit ngupaya negari 100 tanantuk kalih negari 1000 tan jangkep sadosa
Dasar negara ingkang panjang punjung pasir wukir loh jinawi gemah ripah loh jinawi kerto toto turaharjo tur dasar pura kaulane sadaya samya sayek saeka kapti akarya luhuring nusa bangsa lan negari tuwa negaring Indrapasta kena winasta negara ingkang gedhe obore padang jagate dhuwur kukuse jero tancepe atuh marang kuncarane mula tatana momokal lamun nganguwung tejane ngambar arungkun taping nagri lah sinentawa ingkang jumeneng nata ambek bau denda Anyakawati yakti aja juluk Maha Prabu Puntadewa ya Prabu Yudhistira ya Prabu Darmakusuma Dharma Wangsa ya Sang Dwija Ngangka ya Sang Ajata Satru nalika ingkang berbudi pawalaksana tur hambek angayomi dharma angayomi agami suci angayomi para kawula kang sami angreksa raharjaning negari tuwin angayomi dhateng haing sapadha-padha kanggo hangosi dhateng asanes jumeneng Sang Nata Nyata saking setya bektinipun para kadang Pandhawa ingkang ngembat ing ring praja. Kapungkel semanten kawibawaning praja awit lamun to ginunggung nadyan saratri tanana pedhote. Nujuri sajuga Sang Nata kepareng miyos tinanggil mungguing sitinggil pinaturata. Kadhep dening para kadang ngaglah yayah prayit mengke tuhu menika wiswanipun satria ing Jodipati kekasih Raden Werkudara dene ingkang lenggah mabukuh amarga muga lirkon Jembantala tuhu menika wiswanipun Sang Pamadya satria ing Madukara kekasih Raden Arjuna ya Raden Janaka ya Raden Permadi dadan kantun wiswanipun satriya kembar kemanikan nggih Raden Nakula saha Raden Sedewa dene ingkang pinangka tetinding para wadya kasambet wiswanipun para mantri bupati nayakaning praja ambar blabar panyaya samudra tanpa tepi maneka busananing para wadya tinon kadipanjraing puspita nalika semanten kagiat kadara wekasan nampi rawuhnya ingkang raka nata Mandura Prabu Baladewa ya Prabu Balarama kepareng lenggah jajar lan Sang Nata pramila daya-daya den acarani dadi mangkono pangodas maraning ndri ingkang dereng kawedaring lisan
Sritinon ning wase akan busana maneka arna Sepak puspiteng udyono yang pancerah sarwara ranggeng maneh narawata ana Pro-prabanyo kang sumirat kenyaring deca Leraki Laci sireng dade Timbuh ke kandang ingin katiuping samirono pondro sabaran mangambar kunges ngepeki madyaning pasyakan tandya Duh, Iwang Murbingrat mugi ambabarna pepajar. Duh, jimat pepunden kula ing madya pada prapteng delahan Koko Prabu ing Mandura. Dereng dangu rawuh paduka sasampunipun lenggah kanthi prayogi kepareng uri paduka ngaturaken pambagya panakrami tuwin sumengkeming pabekti kula mugi kunjuk wonten sandhap pepadanipun jeng Koko Prabu ing Mandura. Koko Prabu jagat Dewa Bathara. Yai, sang langkung kecadhong kanthi asta kekalih kawontenaken wonten ing pranaja kacancanging puncak ing weni. Paring pambagyanipun Yai Prabu ingkang rumentah dhateng Rakanto Mandura. Lan inggih pamujinipun Yai Punta kasambuh
Pengayomaning Hyang Agung Lulus Raharja praptanipun ingkang raka boten manggih alangan setunggal menapa. Kejawi saking menika astutinipun ingkang raka sayogi katur wonten ngersane Yai Samyaji. Gurawalaning penampi kula paring pangestawanipun Koko Prabu sangit kula pundi saengga jimat paripih samangke mugi kaskecakno anggen pinarak lenggah Koko Prabu. Yai nggih. Sampun boten kirang prayogi. Wah. Baladewa kakangku. Sarawuhmu aku ngaturake basaku lan bektiku katur ngersane Baladewa kakangku. Kadangipun Kakang Yai Werkudara ngaturake pangabekti banget dak tompa karya bombong penggalipun Kakang. Pastunipun Kakang wae tumrap marang Si Adi Werkudara. Yo. Tak pundi dadi jimat. Nadyan kula semanten ugi Koko Prabu ing Mandura rawuh paduka keparengipun Arjuna ngaturaken sumengkeming pangabekti. Kadangipun Kakang Dimas Jaraka banget tak tampa andhayanana teguh kayuhananing pun Kakang. Astutinipun Kakang wae gage tampanana Yai. Nuwun kapundi wonten ing mestaka mugi ndadosna jimat paripih. Nadyan ingkang rai kembar rawuh paduka Koko Prabu ing Mandura ngaturaken pangabekti Koko Prabu. Yai kembar wis tak tampa ndadekke gumbiraning manah. Duh Koko Prabu jimat pepunden kula. Bingahing manah persasat kadidene kejugrukan wukir sari klebaning samudra madu. Inggih awit rawuhipun jeng Koko Prabu. Krana anggen kula ngrantu rawuhipun Koko Prabu pindha ngentos iku mambanging Sila Kresna sileming baeta gabus. Awit nalika Koko Prabu dereng rawuh raos sing manah kula peteng dedet liwengan pindha bangun kasaputing lebu. Nanging sasampunipun Koko Prabu rawuh minangkani menapa ingkang dados panyuwun kula. Biar padang trawangan raos sing manah kula pepindhanipun kadidene lumampahing wanci panglong kepapak obor 1000. Krana saking pandugi kula inggih namung Koko Prabu ingkang saged minangka dados pepajar pepetenging manah kula. Ingkang mekaten Koko Prabu saestu diagung pangaksaminipun bilih rawuhipun Koko Prabu ing Mandura sanget kula pondhongi mangersa Koko Prabu ing Mandura jagat dewa penara. Yai diagung pangasaminipun Yai Prabu dene semuran datanggen kula minangkani menapa ingkang dados pamundhutipun Yai Prabu. Lajeng cumadong dawuh Yai wonten wigatos ingkang kados pundi lan menapa ingkang dadosken duh kita ninggalih Yai mbok bilih saged kawedharing kathah. Soai lajeng kula aturi mbabaraken ingkang raka sampun sumedya nilingaken karna manglungaken jangka murih terwaca anggen kula nampi sabdanipun Yai Prabu ing Amarta. Anjra ingkang puspita rum kasiliring samirana mrih Sekar kadung ngas kadado maweh raras retnaning griya
Koko Prabu ingkang dadosaken pepetenging manah kula prasasat suduk gunting tatu kalih sepisan sampun sawetawis trimadya candra etang kalenggahan menika negari Ngamarta kados dene nampi wolakipun Jawata awit kawontenanipun negari Ngamarta kalenggahan menika prasasat remeng remu sorotipun kados layu Koko Prabu negari Ngamarta ingkang rumiyin tentrem sapunika malah dados tintrim Ngamarta ingkang kondang nanging sapunika malah kebak ing reh prihatin lan penandang kejawi ketaman pagebluk mayangkara nanging ugi kathah prahara ingkang nuwuhaken mapinten-pinten bebanten inggih kurban bondo donya inggih nyawa satemah para kawula pating jerit reyungan menika ingkang sepisan ingkang kaping kalih wonten lelampahan kados mekaten Koko Prabu ing Ndarawati inggih Koko Prabu Sri Bathara Kresna ingkang pinangka dados pengesuhipun utawi kusiripun para kadang Pandhawa malah sampun sawetawis wanci boten rawuh ing negari Ngamarta semanten ugi Kakang Semar Badranaya ingkang ugi pinangka dados pamomong para kadang Pandhawa sampun sawetawis wedal ugi boten seba caos Koko Prabu inggih perkawis menika ingkang sanget dadosaken jibeg-bebeg ing manah kula pramila Koko Prabu rening sawetawis wanci Koko Prabu Sri Bathara Kresna dereng kepareng rawuh saking panginten kula inggih namung paduka Koko Prabu Mandura ingkang kula anggep pinangka dados wakilipun Koko Prabu Kresna ingkang mekaten kepareng paring sabda tama mrih dados pajaring lelampahan menika Koko Prabu ing Mandura jagat mangestu wayah Brara jagat sabdanipun Nyai Prabu sampun kula tampi kanthi terwaca nanging Nyai tumrap kula menika malah kepasan yudha katujuh inu tegesipun kaleresan menapa daruranipun mekaten Koko Prabu inggih krana Yai Prabu Puntakala wau ngendika bilih sampun sawetawis wanci Yai Prabu Kresna malah dereng rawuh wonten negari Ngamarta lah sejatosipun prapanipun ingkang raka ing Mandura menika malah ugi badhe wewarta dhateng paduka Yai badhe paring kabar babagan menapa Koko Prabu lho menapa Yai Prabu dereng pirsa rikalenggahan menika Yai Kresna sawetawis wonten pundi inggih dereng Koko Prabu lah menika kula caosi prisa Kyai bilih sampun sawetawis wanci Yai Kresna samenika malah mapan utawi lenggah wonten Karangka Dempel pramila boten nama mokal menawi Yai Kresna dereng saged rawuh wonten negari Ngamarta kalebet Kakang Semar inggih boten seba caos krana inggih nembe kedayowan Yai Kresna niku lan mbok menawi Yai Kresna wonten Karangka Dempel menika namung badhe nyengkuyung dhateng gegayoanipun Semar satemah Yai Kresna klepian lan lirwa dhateng jejibahanipun minangka dados pengayoman lan kusiripun putra para kadang Pandhawa menika Yai lah menapa Yai Punta dereng prisa utawi boten dipun tarosi bab gegayoanipun Kakang Semar inggih dereng Koko Prabu Kakang Semar gadah gegayuhan menapa wah lah dalah Yai Kakang Semar ing rikalenggahan menika gadah gegayuhan badhe bangun kayangan pramila lajeng dipun sengkuyung kalian Kresna menika wah Baladewa kakangku
kepareng aku sumlatur. Yo, Dimas Werkudara napa? Aku tak takon. Semar kok bakal bangun kayangan kuwi sing mbok karepke kepiye? Lah ya kuwi. Pun Kakang dhewe ya gumun. Nganti tekan saiki isih tuwuh tandha pitakonan Semar kok malah bangun kayangan ki mengko karep sing kepiye? Umpama to bangun kayangan banjur kayangan ngendi sing bakal dibangun? Merga kayangan kuwi werna-werna. Moko kayangan kuwi papane para dewa, tur manggone ya ora ana ning Marcapada. Umpamane Semar bakal bangun kayangan yen manut wawasane Bala